Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa kana lan ono sapa Sahal bin Abdullah radhiyallahu anhu yaqulu iku ngendika sapa Syekh Sahal bin Abdullah. Ngendikane la taqta'u amron min umurid dunya waddin. La taqta'u aja mutus sira kabeh. Mutus amron ing perkara min umurid dunya saking pira-pira perkara donya waddin lan perkara agama. Ring mutus illa bimusyawaratil ulama kejaba kelawan musyawarah pira-pira ulama. Awak dhewe diwai anjuran kalih Syekh Sahal bin Abdullah. Anjurane kepiye yaqulu la taqta'u amron min umur dunya. Aja mutus sesuatu hal. Dadi nek ape ngopo wae iki mengerjakan sesuatu, mbah sesuatu berhubungan dengan duniawi utawa ukhrawi utawa masalah agama, ku dianjurkan musyawarah utawa njaluk pendapat ring ngene ulama-ulama. Umur dunia, masalah dunia mungkin ape gawe toko utawa ape usaha, mungkin njaluk pendapat utawa musyawarah karo ulama-ulama. Utawa masalah agama, mungkin ape mondokno anake utawa nekolahno anake, mungkin jaluk musyawarah ring gone ulama-ulama. Ben kepiye tuhmatu mongko dipuji sira kabeh ana akibat ing dalem pungkasane intambahi ing dalem mungguhe Allah taala halimuhul luhur sapa Allah. Dadi wong sapa wonge kok gelem ape ngopo wae masalah duniawi, masalah agama kok gelem musyawarah karo ulama-ulama, fa insyaallah mburi-mburine pungkasane iku engko bakal dipuji karo Allah. Maksudnya diridhoni karo Allah, digawe ditulungi karo Allah. Nek gelem musyawarah ring gone ulama-ulama. Terus kila den ngendikake ya Aba Muhammad man iku sapa al ulama utawi pira-pira ulama. Di sini dok kene iki sing dianjurno musyawarah karo ulama sing kepiye iki ditakokno karo para santri zaman biyen. Ya Aba Muhammad man al ulama sing kepiye iku sing kudu dijaluki pendapat utawa dijak musyawarah. Dijawab karo Aba Muhammad wa Syekh mau. Kala mongko jawab sapa Aba Muhammad. Jawabe alladzina yaiku wong akeh yuk saruna kang padha milih sapa alladzina al akhirata ing akhirat ala dunya ngalahake ing atase donya. Dadi ulama sing kudu dijak musyawarah utawa sing dianjurno awak dhewe njaluk pendapat nomor 1 ya kuwi wong-wong sing milih akhirat ngalahno dunyane. Ora diridani dhewe. Di ulama sing ngalahno dunyane milih akhirate. Dadi didelok iku temenanan to ora ulamae jare. Biasane ciri-cirine nek wong ulama kok milih akhirat ngalahno dunyane biasane uripe sederhana. Ora mewah-mewahan utawa angga-anggaan segi pakaian mungkin ya sederhana. Diwehi cara diwehi hadiah murid mungkin ya pemane kok diwehi hadiah murid sing sesuatu sing ketoke mahal-mahal. Biasane nek ulama-ulama akhirat niku ora pati kersa. Kula gadah cerita yai Mbah Jamaluddin Fadil niku yai kula niku nate diparingi sarung regane sing larang karo santrine, biasanya kan duwe hadiah.
suatu ketika duwe hadiah sarung larang gekel, mungkin cara saiki ya mungkin jutaan. Karo yaine niku ditampa ya teko ditampa ora ditolak. Tapi dienggo sediluk. Bar dienggo sediluk niku diparingke tiyang lintune. Iku ciri-ciri ulama akhirat niku dadi milih hidup sederhana daripada milih sesenengan duniawi. Nek wong milih akhirat apa milih dunia biasanya kuwalik. Biasanya milih dunia pengen dilem wong, wah pakaiane mahal, wah tumpakane kendaraan mewah. Ku ciri-cirine malah ulama-ulama sing milih dunia. Wayu saruna lan padha milih sapa alladzina Allah ing Allah taala halim hulur sapa Allah ala nufusi ngalahake ngatasé pira-pira awak dhewe ne utawa nepsune alladzina. Sing nomor loro sing ulama sing awak dhewe dianjurno musyawarah utawa jaluk pendapat ya kuwi ulama-ulama sing milih Allah, maksudnya milih sesuatu sing diridhoni Allah daripada sesuatu sing nuruti kesenangane dhewe. Jadi segala sesuatu itu kadang tindak lampahe segi ucapane ahwale iku cocok karo sing diridhani Allah. Jadi ngalahno kekarepane. Ngalahno nepsune dhewe. Dadi perkara-perkara sing disenengi ndekne iku diguwak. Cara wong diguwak dikikis sedikit demi sedikit dilangno. Iki nepsu apa kesenangan-kesenangan sing ketoke kesenangan pribadi dikurangi mergo nuruti perintahe Allah. Jadi milih wayu saruna Allah ala nufusi. Milih perintahe Allah mengerjakan